alhamdulillah ya Nduk iki sawetara diparingi terang ya pancen mau sore sadurunge lekas wayangan iki udan gresik ya iki mengkani grimis letik-letik ha iya Mak nyatane para penonton ya wis padha rawuh bener padha rawuh saiki akeh penontone ha iya sore mau ki isih urung patek akeh iya lah saiki alhamdulillah diparingi terang karo sing gawe urip arepa grimis sithik-sithik. Iya, Sadurunge ya ndak wae dhewe ngaturake kula nuwun uluk salam wonten ngersanipun keluarga besar Bapak Cakum. Dalah Ibu Sri Suwarni wonten ing laladan ing mriki nggih menika alamat Ndung Sari Tanjung RT kalih RW 23 wonten ing Kalurahan Bukir Sari. Kapanewon Cangkringan Sleman Yogyakarta. Iya, Mak. Matur sembah nuwun dalu punika pareng Bapak Cakum sak keluarga. Animbali kula sak rencang nimbali limbuk karo cange saka Gunung Kidul. Ha iya, Dalah kanca-kanca ansor laras dalu punika dipun paringi lancar. Iya, Mak. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, bengi iki acarane apa? Bengi iki ora liya ya kuwi acarane tasakuran pernikahan panjenengane. Iki ana asmane. Ya. Panjenenganipun Mas Wahyu Kuntara STMT. Ya. STMT iki apa? Sehat tentrem. Lho. Sarjana teknik. Iya. Ngawur ora ya iki iya kalian yanipun sesilih nggih menika temanten putri sesilih Mbak Amalina Farhana STMT wo padha sing kakung sing putrane Pak Cakum sapa ya iki penjarane Mas Wahyu Kuntara wo ngono lajeng Mbak Amalina Farhana menika putri saking Bapak Insinyur Sentot Purwandono Prasasta dalah Ibu Insinyur Raden Roro Novi Satriani. Wo ya ngono. Saking balik papan welok. Adoh ya Mak, adoh. Oh iya. Besok golek jodoh sing cedhak apa sing adoh. Sak karepku kowe iki ngapa melu-melu ta? Ha iya, Wis sing bakune awake dhewe sepisan melu mangayu bagya awit wis keleksanan tasakuran pernikahan sing nalikane akad lha ndi ki ora ana tulisane ah ya wis ngono wae wis bakune melu mangayu bagya sartane melu ndedonga ya Nduk ya muga-muga pinanganten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin. Lajeng enggal-enggal pinaringan putra utawi golek kencana ingkang bisa tata jalma wekasan panjenenganipun Bapak Cakum sak keluarga. Saged momong wayah. Ha iya, Mak. Muga-muga ya diparingi putra nek kakung sing dadi bocah sing saleh. Iya. Sing nek putri dadi bocah sing salehah. Iya, Mak. Ora arep ngular-ulari temanten putri. Wis wegah. Aku rabi wirung tau kok iki senengane kaya ngono ora. Iya. Tur temanten putri wis diular-ulari karo temanten kakung. Ah iya. Ning rak ling ular-ulari beda. Lah ya beda ning rak ya wis ana komitmen dhewe-dhewe to, Nduk. Ah iya. Ngono kuwi kok ora. Iya, bener. Iki salam-salam lu dhisik kagem ingkang sepisan keluarga besar Bapak Cakum dalah Ibu Sri Suwarni. Tatan kantun ugi kagem warga Gunung Kidul. Ugi kagem Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Ya. Ugi kagem pamirsa YouTube live streaming. Ya. Ya kanggo kanca-kanca Pandagyu, sedulur-sedulur Pandagyu. Apa Pandagyu ki apa? Panda ki kewan sing matane ireng. Heeh. Bener, Mas. Ki yo ki singkatan Ki Yusuf. Oh, ngono. Dadi kanca-kanca iki do ngelokke aku nek Ki Yusuf kae mripate ireng kaya panda ngono kuwi. Apa ya ngono? Ya iya ngono iki. Ha iya. Uga salam hangat kagem sapa pepunden kula tiyang sepuh kula ingkang mapan wonten ing Jakarta. Sapa? Pinjane Mr. Luki, ya utawa Pak Luki. Ya. Sing bengi iki uga mesti mriksani YouTube
live streaming. Oh iya, wes nyenengke kanca-kanca nduk penjane Pak Luki kuwi sebabe. Ayo mesine awake dhewe ning ndi wae mesti nyawer. Oh ngono. Wes, ndile nyawer duren, ndile nyawer. Wah ra sebaene kok. Ha iya, ngono ya, Mak. Heeh. Ugi kula badhe kirim donga kagem tangga kula mau. Tanggamu apa? Ya iki ya isih mbahku wong ya isih trah isih waris karo aku. Heeh. Yane Mbah Sunarto siang mau kapundhut sowan ngersanipun Gusti Allah. Mugi pikantuk husnul khotimah ya nduk. Amin amin. Ya iya. Mengki sire Mas Sulis ki arep nang omah. Wo, arep ngopo? Arep DP. Wo. Mas Sulis nanggap kowe. Ora. Iki arep DP sing event tanggal 14 kuwi besok. Ya wis ora usah tak kandhake ning kene. Ah iya, Ugi ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Karang Taruna Brayut Ndungsari Kartabari. Apa ya ngono tulisane? Ya nek tulisane ngono. Iya. Dalam panitia tasyakuran pernikahan Mas Wahyu dan Mbak Alin. Oh iya, ya ngono ya Mak. Pokoke doa terbaik kanggo pinanganten kakung lan putri. Ya Mak. Heeh, iki ana pamundutan. Saka sapa? Saka sing kagungan dalem yane Bapak Cakum ngersake sambel kemangi karo Sri Uning. Oh iya, tulisane Sri Muning. Ah iya ora apa-apa. Lit Muning. Iya, langsung wae iki ana bintang tamune penyanyi Mbak Lala Atila. Iya, ayo sepati Mas. Ayo Pol. Wah, oke. Aduh. Keplakan kuwi iki Pol kuwi. Oh ya, Oke. Tua kono karo aku kok ngene ora. Wah Senen iki. Tanggaku kuwi ana sing jenenge Senen. Heeh. Wis sok anggene ndi wae sapa-sapa disalami. Ha iya, ya plek ngono kuwi. Ha iya. Nganggo klambi hansip kae. Wah, jan elok iki. Ayo ben rata. Iya. Kowe mau le nemu ning dalan kowe. Kowe yo bintang tamu dagelan ya kowe iki. Ha iya, iki. Wis disalami kabeh. Kimpul diliwati, syukur diliwati. Ngono kuwi. Kuwi tangane lincip ya. Ha iya. Oke. Kuwi. Kae sing bagus dhewe ya kae. Iya, iki. Ngastomik, Mbak. Iya. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mbak Lalapo. Kok nganggo po to? Lala siapa? Mbak Lala Atila. Atila, ojo kleruki lho ya. Lah. Ning kok tak rasa ki aneh nek Lala Atila iki nek gedhe. Lah iki gandeng cilik ya Lili. Berarti Lili Itili. Weh. Lah apa? Aku ora wani ngono malah blakake dhewe. Ha iya. Lah apa to Mas kuwi Mas? Oh berdiri. Ngadeg ben ketok. Iya. Lho aku ya ora cilik-cilik banget lho. Iki. Nggih, assalamualaikum Mas Yusuf. Waalaikumsalam Mbak Lala. Pripun kabare sampeyan? Alhamdulillah sae. Panjenengan pripun Mas? Ayo wis ngene iki kanane ya alhamdulillah disyukuri arep udan-udan ngene ya tandurane ya rada merkatak sithik. Iya. Nggih, hati-hati jaga kondisi ya Mas. Heeh, Mbak Lala. Ki musime udan. Udan ki nang dalan ki sok nek ora ngati-ati mergo akeh kenangan. Ha iya. Nah nggih. Musim udan, musim demenan, musim Musim rondo barang to. aja ngono.
Iki lho kancane. Lho iki salim. Oh, barange kok ora. Ha Ya iya. kan aku golek bolo. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten ngendi, Mas? Ndung Sari Tanjung. Kok sik aku lali. Heeh. Nggih, Ndung Sari. Tanjung. Wonten lataripun Bapak Cakum. Bapak Cakum. Nggih, sakmenika acara pernikahan nggih, Mas. Wayangan ngene kok. Lah ya maksudnya ki nggon nikahan ngono Ayo lho. dalam rangka tasyakuran pernikahan mbok. Nggih, sakmenika Nggih. Mas Wahyu Kunto, sarjana teknik, magister teknik Iya. kalian melawan Mbak Amalina. Melawan kaya wong gelut. Ya kan melawan Mas, iki mau mantene sing cewek wis ngantuk loh. Mbak Malina, Heeh. Amalina, yang mana Mbak Amalina? Mbak Amalina. Wis do mangkat, Sabar. wis do mangkat. Ya rong iso. Lah ngopo? Kamare sik wadah beras kok ya. Ayo. Kok gresek-gresek. Alhamdulillah niki rame banget loh Mas. Alhamdulillah. Niki mirsani Mas Yusuf. Iki kok ya merah putih to iki. Ayo pas iki Indonesia merdeka. Indonesia merdeka kok iya nggih. Ngaturke pandonga kanggo temanten kekalih Mbak Lala. Sik aku ganti sik ra enek buntute. Sing ora ana oyote. Iya. Cek. Padha. Ganti sing gede Mas. Ganti sing gedhe. Karang saiki senenge ya sing gede-gede. Andane kok. Semangate maksudnya. Kowe iki. Nggih. Kok uduk piye to? Pengalaman ketoke Mas. Lah ya kae maniake ya kae. Maaf saya belum berpengalaman ya Mas. Aku ya urung iki. Ayo golek pengalaman. Lah piye karo aku apa piye? Ora Iki mau, wurung. aku wis semangat lho wau weanan kalih ayah. Heeh. Bapake sapa? Ayahe jenengan. Wah, Jenengan tak weani ra bales yo sombong. ora kabar-kabar kae. Pacarmu anyar to? Anyar piye? Wet ki aku wis stalking pacarmu Ora ndelok. Ki to sik di kae. Ora Saiki pacaran terus ki ya. Ya Allah ya cemburu aku lho ya. ora apa-apa. Ki to. Ndi ora? Ki to pacarmu iki to. Nah kene reti. Iki to pacarmu to. Kowe iki. Dwi Ayu jenenge. So Dwi Ayu iki lho. Ndi kamera ndi iki pacare Yusuf ki. Jane yo cantik aku. Yo milih Dwi Ayu. Dwi sama? Aku ra melu-melu aku. Beda nek Dwi Naki cah telek. Mosok telek, Mas. Nggih, sampeyan nika nderek dedonga kagem temanten, Mas. Heeh. Mugi dadi jodoh donya akhirat, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jroning tukar padu dadi minangka bumbu. Amin. Yen to nganti congkrah salah siji kudu ngalah. Tapi iki aku ya jarkoni. Ya ora apa-apa. Ndekno nuturi. Ya ora apa-apa kuwi ki biasane doa seseorang yang tersakiti ki mandi lho, Mas. Iki, heeh. Iya, Mak. Nggih. Sapa sing ngedongake? Lah iki tersakiti ya menyakiti ya, Mbak. Tidak bisa. Kuwi malah balik ning awake dhewe. Balik ning awake Kuwi. dhewe. Heeh. Iya. Nggih, Mas Yusuf kok menawi wonten request. Oh nggih, iki akeh banget. Tak wacane siji-siji ya, Mbak. Sini tak bantuin baca sini. Iya, iki sing tulisane akeh banget. Aja Mbak to. Lah sapa? Ya Yayi ngono apa piye? Lah kok tuwa ngono kok ya. Ya wangi macake madhep rene. Iya. Ki. Aku sih iki nomor 1 kuwi nomor 2. Oh, iya. Nomere lho. Request dari Mbak Ririn Siprut, request lagu Bandol Kunci ingkang ngaturke Mbak Niken. Mbak Niken. Buat yang tersayang, yang jauh di sana, semoga sehat selalu. Ki Yusuf Ansor dan Ansor Laras, semoga sehat selalu. Sawer transfer 500.000. Iya, engko ditu. Piye kuwi ditransfer ki? Lha iki ana sing cash ning ora semono. Iki. Iki dari Pak Nafi Asari, Pundong Bantul. Nggih. Salam. Dari Pak Dr. Haji Sukamta, anggota DPR RI dari DIY, dari Parangtritis dan Pak Yani, lah kae to iki anggotane. Sapa iki Mas?
Faturrahman, anggota DPRD dari Partai PKS. Untuk Ki Yusuf Ansor beserta warga Ansor Laras. Iki ganti Atila Laras ora itu? Ha iso. Ora itu. Beserta kok iyo sapa kae mau? Lancang. Ini Mas. Beserta masyarakat yang hadir khususnya warga dusun Sari Tanjung, Mukir Sari Sleman. Untuk kedua mempelai selamat menempuh hidup baru, semoga pernikahannya menjadi awal yang membahagiakan. Amin. Dan sakinah mawadah warohmah, amin. Aja karo nangis le maca. Lah aku mbiyen ora ndongake ngene iki, dongane do elek-elek wae. Semoga cepat sadar. Sawer transfer 500, matur nuwun, lagune alamate anak soleh Mas. Oke, siap. Iya. Ini bagi yang soleh-soleh ya monggo. Wis gak kono, rono aku tak. Wis iki tok. Heeh, iki. Loh, piye to? Liyane ning HP. Oh, liyane ning HP. Ndi HP-ne? Iki lho, iki. Ndi? Arek ngopo? Iki mau lho. Iki HP. Iki love iki sapa gak VC kene? Gak. Ora ndek paketan kono. Nggih. Iya. Sak menika ingkang pundi rumiyin, Mas? Sing apa iki mau? Bandul kunci. Bandul kunci. Mbak Niken. Heeh. Oh nggih, monggo Mbak Niken. Ayo Mbak Niken, jumeneng Mbak Niken. Ya, disepoti iki. Bagaimana bahagiakah Anda malam hari ini? Bahagia no. Terzolimi. Kok terzolimi? Aku mau ndelok story ini kok Anda memblokir kontak ini ngono ki Mas. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Iki. Ayo, iki nembang pamundutan. Apa? Pamundutan saking sinten? Mbak Ririn saka Hong Kong. Oh, Mbak Ririn yang di Hong Kong. Nggih. Nggih. Ora pati apal iki piye? Apa ya? Kepek. Nggawa kepekan. Iya, iki. Iki, tolong HP. Ayo HP-ne digawa ora apa-apa iki. Ayo main darik, main apal kok ya iki. Iya. Nggih, kagem Mbak Ririn. Sugeng midhangetaken. Nggih. Dari Hong Kong. Heeh, mau bapakku Pak Seno Kalasan, aku mau metu Kalasan iki aku ora mampir iki mau mung titip tembang Sri Huning Pak Seno Kalasan. Nyawer mboten? Nyeh? Nyawer mboten? Nyawer. Tenang wae. Iya. Masuk kas. Nggih. Aku mendem sik ya. Oh kono ora. Aku yo gawa aku. Kok nek mules lho. Sitik-sitik wae. Heeh, iki. Tipis-tipis wae. Bandul kunci yo. Slendro apa pira? Oh ya, monggo. Monggo. Sukiri makasir.
ampun, matur sembah nuwun Mbak Niken. Agene ya apal iki. Nggih. Niki wau anggitanipun sinten, Mas? Apal iki? Anggitanipun sinten? Aku kan udu penyanyi tadi ya ora apal, sampean sing ngerti. Iki. Kowe iki. Nggih. Niki wau napa judule? Bandul kunci. Bandul kunci. Ceritane tentang apa, Mbak? Kunci karo gembok. Bandul. Kunci karo gembok. Iki kunci. Iki gembok. Terus Ayo dienggo buka. Gemboke kuwi kok kuncine iki. Rasa dijelaske. ya iya no, kan aku nggak tahu. Iya, iki. Nggih, samenika wonten pamundutan malih saking tuan rumah napa pripun, Mas? Ada iki sambel kemangi iki. Sambel kemangi. Request Mbak Lala Atila. Oh, nggih. Karo Lintang Asmara saking Pak Murgiarto, Banjarnegara. Nggih, Jawa mengki Tengah. Lintang Asmara kita duet ya. Karo sapa? Kalian jenengan. Wah, aku ora apal kok lagune kok. Ya apa lo Galuh lho sing apal. ya apa lo Lah iya karo galuh wae. Karo sampean. Emoh. Heeh. Oh iya wis. Sampean. Heeh ya wis, gak Ya. nesu. Iya. Iki. Niki napa riyen, Mas? Sam. Karo juang lho, karo juang. Emoh blangkone plentang kok. So cebleh ngono ki piye to, Mas? Mas. Iki lho kacane iki lho iso apik-apik ngene iki. Lah kuwi kan Salah. Ki ana yo piye? mondolan kaya ikut. Iki kudu direparasi sak sirahe iki. Iso langsung belereng, guys. Gek mau-maune yo piye? Andane inspirasine ki apa? Iki apa ora dikabari iki ra mlebu grup apa piye to, Mas? Mbah iki. Ora mlebu grup mesti. Ah iya. Kancane demes-demes ngene lho. Iki kaya nek putih-putih ya. Kaya ciduk nggo cawek kan. Kaya nek putih-putih iki lho, Mas, gek beskape putih, blangkone putih. Dadi wonge ketok ireng. Iya. Nek nggon petengan prayogur ketok untune tok. Ah iya, iki. Ya sing ketok liyane. Heeh. Ki apa pamundutan sambel kemangi, Mbak? Nggih, sambel kemangi. Oh, isih slendro. Iya, iki. Ayo langsung Mas Kimbul. Jangan masukkan
bubar nyambut gawe senajan mung lawuh tempe ning sehat Jan kudu banter. Aku butuh nafas buatan, Mas. Gawe dhewe. Gawe dhewe. Ngene berarti. Ha iya. Nggih, sambel kemanginipun sampun, Mas. Nggih, ampun, Wis kuwi HP-ne kok. Ki air. HP-ne sapa? HP-mu. Ki HP-ku. Ngopo? Lho, kamerane lho. Ngene. Oh, padha naku tetepan. Ayo ta. Apa? Iki Piye? Ala padune kowe arep njaluk WA aku to? ora. Ra ngaku. Heeh. Ya wis kok njaluk kanca-kanca kowe gampang durung duwe kok. Iya, Nggih. Niki ayah mboten tumut to? Lah kowe? Ayah ingkang pundi ayah? Kowe lho kowe. Sing pundi? Nyekel HP iki lho. Oh niki ayah niki. Niki ayah. Heeh. Kok mboten mirip, Mas? Hah? Beda Bapak. Oh sing niki iki lho mirip iki. Nggih. Nggih. Sapa ngerti dipek mantu. Ya nek ora dadi bojone ayah. Oh, tak keplak. Kok dikeplak piye to? Oh iya iki lho wis kencanan karo ayah. Beberapa hari yang lalu ayah ki WA nggih ya nggih. WA. Kuwi ampar, kowe rasa geger yo, Mas. Wis WA apa salam buat keluarga. Iki ning omah do ndelok lho iki. Lah kan ngomah. Lah Lah iya. salah ra melu. Lah iya aku kur ngomong nek ngomah do ndelok. Lah iya. Kowe iki. Iya. Sungkem ya, sehat-sehat nggih. Nah, wis dongake sing apik-apik ngono kuwi. Lah nggih. Iya. Engko nek aku ro ayah kowe dadi anakku. Ora gelem. Lho kok emoh? Tak sak ngopo-ngopo kok. Parah iki. Apa nih? Mas, ada pesan. Apa? Apa iki, Sit? Tak wacane ya. Ayam. Oh, sikik to. Oh, niki. Heeh. Nemu. Heeh. Request nemu saking Bapak Cakum. Oh iya. Nggih. Iya. Nemu niki spesial buat temanten ya, Mas sudah menemukan jodohnya niki. Spesial buat temanten. Heeh. Ya ngehno kono. Ya maksudnya lagune nemu ki Oh, ya ngono kene dhisik kene. Radol. Sabar untung aku sabar. Heeh, iki men karo
dikancani. Niki mbak menawi Mas manten kali mbak manten kersa minggah panggung lho Mas. Heeh, nembang. Nggih nembang bareng. Monggo Mas, Mas Wahyu. Mas. Mas. Wis mangkat diomongi kok Malah wis bobo, tanggapne wayang bobo. Tak omongi. Kowe ku le bali rene iki nek gara-gara. Dadi aku apal niteni biasane nek apa event tasyakuran pernikahan gitu. Wayang limbukan ngene iki tak delok ki temanten Kakung Putri ra ono. Bareng gara-gara kuwi bali wis usuk-usuk rambut bar. Kira-kira bar apa ya Mas ya? Kan udan to, Dik. Oh, udan. Tak kira di Wah. Nggih niki nomor yen Mas. Niki apike awak dhewe duet sik deh. Apa? Duet Lintang Asmara ya. Oh iya, wis manut bae aku. Ya kudu manut karo wong wedok. Lho. Kok layak ora kon dilarani piye wong lenang kon manut wong wedok. Lah wong lanang ki kokean ngatur tapi tidak ada apa-apanya. Weh. Ya ora ngono. Ya ora ngono. Nggih. Ngatur tok ranu ya kecut. Ayo dangdut sih, dangdut apa? Dangdut klasik. Iya. Ya bol. Duet iki lho. Kene wae. Kene ya. Mas prene to. Oh iya, mantap. Kalau tak muni kono. Wong ayo. Ya sing romantis ngono lho. Joget. Aku wis bolak-balik medhot. Ora apa-apa. Ora. Nangis lho. Ayo cah cilik. Ayo. Disangoni pake. Ayo joget. Bulan dadi saksi upaya
bisa yen wis tresno ora bisa bisa piye kuwi lemburi kok ora melu dhuwur banget ya aku ra nyandake. nggih sampun sak menika spesial buat temanten ya Mas ya Lintang Asmoro Bener. yen wis tresno ora bisa dipisahno Lah sampean tresno Dek. Iya, sida-sidane. yo marai masa lalu wi lho Mas sing bahaya Heeh, ya wis ra apa-apa. Sing dasare ya musim adem ya ta sing penting karo sing saiki aman-aman wae. mana Heh? lah ndi golek kendang Kon goleke? batal lo Biasane wong wedoke WA wong lenang golekno aku mbok digolekke apa wong lenang sing selo. Kuwi asline sing diarep iki sing di WA kuwi. oh ngono Kuwi iki. berarti nek aku WA sampean ngono Ayo karile arep niatmu to ya kowe iki. lah jaremu mau ngono ra sportif no Ya wis lah. Ya wis ngono kuwi intine. berarti anu ora Kuwi iki. berarti ora iki Ora apa to? iki kok sindanmu kok anu Mas Napa? anu ngrasida ora lho kok galak-galak to maksudnya cantik-cantik ngono lho Kuwi iki. wedi aku Mas Ora apa-apa Jolinggo. wedi aku Iki mau sing nemu. Ben dikancani karo saka kene nomor 4. Bisa. 1 2 3 4 niki Heeh, kuwi iki, heeh. Cilik karo gede. oh niki 6 remampu mateng ngono berarti kena bosok Wah. Iya, ayo nanti Mbak. sing anu Mbak Via kok kuwi. pentil piye to Niki Pentil. lho. Hah? Kaya aja Pentil. cetha-cetha to nane. Oh, lah ya sing rung mateng kae lho Mas, jenenge lak ya pentil. Pentil. Kuwi iki. Oke aku. Iya. Ingkang pundi? Ingkang menika. Mbak Via iki lho sing nganggo kebaya ungu kuwi lho. Lah ungu kabeh. Ungu kabeh to ya. Heeh, ayo Mbak Via. Ayo Monggo Pol. Mbak Via. Seperti Pol. Iya. Selamat malam. Selamat malam. Adik. Kakak. Ngalah. Iki tadi. Iki aku ngerti iki. Kakak beranak ngono to. Kok iso? Kok iso? Lah aku beranak wisan sukses. Lah ya padha to. Selamat. Nah, wis. iki. Beranak kabeh. Piye kabare yo? Alhamdulillah. Ya nek aku duwe bojo. Ya, Aku lak cetha beranak nek duwe bojo. Lah kowe piye? aku ora duwe ya. Apa ya? Ning ana anake. Ono. Oh ya wis ora apa-apa lho wong Lek. Ya apa-apa ya, iki jenenge perawan sukses. Perawan sukses. Heeh. Lah nek kaya aku apa? Ya ora sukses berarti berkade ndek bojo. Wong duwe bojo kok ora Pengen sukses. pengen sukses ra. Kepiye carane kepiye? Iki akurat ya Mas. Wah, solusine ora bener iki. Nggih, selamat malam Mas Yusuf, Malam Adik. juga Mbak Via. Nggih, gimana kabarnya? Jelas kok. Tenang Pacare anyar. Nah, kowe mau wis tekan orang kabare? Wis suwe iki. Pacare anyar. Wis suwe iki. Wis suwe ming kowe ra ngerti mau iki. sampean tak tag nang Instagram kok ora di-repost. Lah, Aku Sombong ora nyekel ora. HP yo di ngapura. Ditiliki isik. ket mau dalang kok ya. Aku ket sore mau lho, Mbak. Oh, tak kira lagi gimana? Endi? Kuwi lho. Yusuf Ansori kuwi tuh. Oh, utuh berarti. Lah udu aku. Profilku ku sing gambare aku udut iki lho. Endi? Iki. Lah mau sapa cah? Kuwi Pak Udu. Sing kok kene wae kok ndak tau buka ini kok. Salah Udu masuk. to, Mbak. Sumpah isen aku. Salah masuk tau kowe mau. Kowe mau masuk nggone sapa? Sumpah Mbak, aku ora ngapusi sumpah. Oh, kleru lehmu kok. Gek bocah iki mau masuk nggone sapa ya? Kusik dilit ya, Mas. Heeh. Tuh iki. Yang satu men. Iki Mbak, iki lho. Lah kapok sisan kowe. Beda to. Kuwi fotone ning pantai. Gone sapa cah? Iki lho.
Mau du aku. Ya kapok. Berarti pancen ora dibalesi to? Ora. Kocok ki aku. Digantine Ora diganti. apa-apa. Iya. Diganti wae kayak di-follow-follow ngono. Wah, sombong ah. Aku wis follow IG-mu lho. Mas iki enek. Rasida. Tak kira ana request. Nyang-nyangan rego ngono. Engko wae. Ora ana. Heeh. Ya, Iki nggih. nemu nggih, Mas? Nemu. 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 Duet to iki? Duet. Oke. Ayo. Main nyanyi ya ora apa-apa sendiri. Dangdut ke sik. Iya, iya. Ayo dhuwur lho iki. Mukui pasati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane kamu dadi tombol ngobati ati sing loro muga ikhlas nampa tekan besok ganti. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mau semangati wesapiku sing brebes pilih. Bebojone ati kinarya kembange wangi. Sabar-sabar ngomong aku muga salawase dadi siji. Pun man. Sing gemati nemu slirane ngobati ati kang sepi matur nuwun Gusti pun maringi sing gemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani. Kowe pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane kamu dadi tombol ngobati ati sing loro muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok semangati musapiloku sing brebes pilih bebojone ati kinarya kembange wangi sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati. Nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati. Biarlah pergi ono kowe sing ngancani. Ono kowe sing ngancani. J sampel. Nggih, terima kasih Mbak. Iya, sama-sama. Makasih Mbak Pia. Oke, Cantike. makasih. Ngece iki. Ah. Ngece ta. Mm-mm. Iki sinden larang ning kaos kakinan lho. Kok kaos kakinan piye to, Mas? Wis didelok sikile nggo kaos kaki werna ireng. Endi? Mau pas ngadeg kowe.
Kuincen ya ngono ya, Mas. Kok ngece lho. Loh, wis nganggo game body lotion barang kok. Malah dadi gudriken. Iya. Kuwi apa, Mbak? Pertamane apa? Kronologine apa, Mbak? Kerep nang alas iki. Nganggo kronologi. Heeh, iki, heeh. Nggih. Mas Yusuf, Heeh. kula mriki menika saking Dene, saking dene. ora maksudnya dikon Pak. Heeh, sing dawuhi Pak. Cangkum. Sapa ya lali ya. Sapa? Pak, seragane apa Mas jenenge? Sapa? Sukawati. Oh, oh. Nggih, Bapak Sukawati. Ingkang pundi Bapak Sukawati? Wau pundi nggih? Lah niku ada. Bapak. Ingkang ngasta peci menika. Ah niku. Nggih, mbok menawi ajeng bawa napa pripun? Oh, nggih. Monggo mriki Pak kepareng badhe Lali aku. nyekar-nyekar. Nggih, Pak. Oh, mboten. Ning sawerane kudu ngalir lho. Oh, nggih. Siap, pun WA, pun WA. Pun WA. Sik tak macane sik ya, Mas. Heeh, nggih. Endi mau? Iya. Bapak lho niki napa Bapak Sukawati. Sekedap. Request paling. Oh, nggih. Matur nuwun sanget katuraken dumateng Bapak Cakum, Ibu Sri Suwarni sedaya keluarga, Ki Yusuf Ansor, Mbak Lala, Ansor Laras ingkang paring panglipur dhateng masyarakat RW 23 saking Ketua RW 23. Nggih, Pak Niki RW. mbok menawi ngersakaken lagu napa pripun? Mboten ngersake. Oh, nggih. Bapak Suko, ngersake mboten Mas? Mboten. Oh, mboten. Mboten ngendikane mboten. Nggih, mboten. Ya wis iki mau minangkani sing ana dhisik Nggih. saka Pak Seno Auri kalasan mau ngersake Sri Huning. Nggih. Ya, iki ya diaturke kanggo Pak Luki sing ana e Jakarta. Oh Nggih, Pak Luki. Mbak Anggi sing minangkani. Mbak Anggi. Wis gek kelomotan sik ora. Lho, mesa nggo lotion gara-gara mbok lokke mau lho, Mas. Beco Kowe iki kok wae ya lho sing. jan. Iya. Marina. Malah promosi. Aku ya arep sih. Ayo Mbak Anggi. Ayo Mbak Anggi. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu, Mbak Masya Allah Lala. cantike. Kono gek do sharing skincare kono. Kowe nganggo apa, Jeng? Kowe nganggo apa? Kamu pakai apa? Ngono kuwi karo kowe. Aku ora nganggo. Lah ya iki lho nganggo hand body lotion ben ora meko. Ben lunyu ya, Mbak. Ben lunyu. Wah, iki nyemoni wong Gunung Kidul iki. Ora nyemoni Mas, iki jenenge kasu nyata. Nek meko kuwi banyu Gunung Kidul e. Oh. Nek kapure. Ah iya. Oke, tapi menika wau napa Mas? Sri Huning. Sri Huning. Iya. Sri Huning Mustika Tuben. Hai. Hati-hati ku kelingan sing biyen-biyen. Heeh. Pada-pada duwi ya, Mbak. Nah. Heh? Padha-padha. Pada-pada duwi. Apa? Maksudnya mau lho pacarmu mah jenenge sapa? Duwi. Kok ana Duwi. duwine kabeh. Oh iya. Ketoke selerane sing duwik-duwik ya, Mas. Aku ya ora ro wong ya. Raro. Karo Delalah nemu sing pas sing apik. Tenan raro. Ora. Tenan. Ora. Raro. Ora tenan. Tenan. Ora. Tenan rung roh. Tek sapa? Ha iya. Istri ning dibawani napa mboten, Mas? Dibawani. Bawane apa ora kudu sing plek. Monggo. Iya. Heeh, iki, heeh. sinam grandel mawon. Oke, siap. Nana, memanismu. Iya. Memanismu Nana. kanggo siwat Senengku nek Mbak Anggi iki suarane iki alus ning lantang iki. Iya. Ciri khas ya, Mas. Heeh, ciri kan. Iki.
WK iki apa sih? Wiki ora wiki, wiki to. Wiki. Wiki. Oh. Wiki ngono karepe kuwiki. Kok dadi WK. Kopir kae kok apa. Iya, wiki. Agawe rucite Gale. Upama munduta rakmi tartamtu ibarat wong numpak prau. Piye to, Mbak? Piye to? Ngapa ta iki? Pak Ipung niku lho. Pak Ipung langsung ganggu lho, tak ruwat lho. Konsentrasi ya. Iki. Saru. Wong pedhot kaya ngono wis aja tekan. Kosek, iki ana pengumuman. Apa, Mas? Nyuwun tulung mobil menika menghalangi, mohon dipindah, ada mobil mau keluar. Mobil plat nomor AB 8362U mohon disingkirkan. Kok disingkir di Monggo dijual. Dijual. Geser kok disingkir kayak gitu gua. Iya, iki. Monggo AB 8362U plate genep. Ya. Iki. Pun. Heeh, monggo. Siji meneh. Avanza dengan plat nomor AA 1187 LJ. Otake Mas Moko iki kaya iki. Oh, Zenia to kono. Heeh. Iki. Lumampah tanpa walah ing matiane jala nidi temah gonjing anggen jang neng paku lingan. Ya. Sri Uning Mustika Tuban. Ya. Sri Uning Mustika Tuban labuh tresna lan sabaya pati marang raden Wiranoyo Bagus prasaja anandur ganti
Matur nuwun. Iki mburi kok heboh meni nang apa to, Mas? Sing jaipong kepiah iki. Iki. Gek lek dipikirke iki sapa? Lho, sampean. Lho kok aku? Aku ngopo? Biasane anggere nek sinden utawa bintang tamu anyar wedok ngono ayu ngono ki terus di WA. Aduh, boten. Masa ya ngono to, Mas? Mula mau ora tak salami kok ulate elik. Kandhane kok kowe iki. Ternyata. Wi ora ulate digawe elik. Lah piye, Mas? Ora pol guyon ki. Kuwi nek nesu angel marine. Oh ngono, mutungan to. Mutungan. Cuk cuk cuk. Kuwi nek nesu dikramasi mbokne. Oh ngono. Cup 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 sayang ngono. Nek nesu kok kukur-kukur apa? Kowe iki. Iya. Ya. Ki mau. Yo bintang tamune ngadeg yo. Yo bintang tamune yo. Oh. Iki
jemput, Mbak. Sini ayo. Ayo, Mas. Ayo toh. Ora gelem. Ayo nyanyi. Ayo toh. Ayo. Maroto Yudo Jaya Wirang. Kok Baroto Yudo Jaya Binangun. Ayo. Iki bintang tamune. Iki piye kanca-kanca setuju apa ora? Setuju. Ah, Ayo, setuju. ayo. Angger wis aku sing nuding kudu munggah. Loh. Ayo. Ah. Kok iringane koyo ngono? Lunga terus lunga wingi kok. Asem dijagake kok ora. Ayo, Mas. Kuwi lho menampilkan blangkonmu sing istimewa kuwi lho. Mau tak kira mantene kuwi lho, Mas. Mantene kok melu nabung. Sopo kuwi aku? Sopo? Kayak iki ontran-ontran kok ngendi to iki? Kek gaya ontran-ontrane niki kek kepiye. Ha iya. Nggih. Kok bintang tamune mejen, Mas? Ora gelem wae. Ora gelem. Monggo wis kadung nampa bayaran. Nang gitu. Piye Iki. kuwi? Oh, serampat. Oh, serampat. Arep joget, Oh, iya. Mas. Oh, iya, iya. Ayo, Mas. Serampat, yo. Hey! Yo! Ah, sik. Pel, pel, Cincin pel. sik. Awas. Yo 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 yo. Yo yo. Tansah Hatiku kayunya sagamu saya nambahi waktu dasar ayu menceng kuning kamu lakone. hati kopi bersama sepipi aku istrimu Bapak-bapak, ibu-ibu, Sing talon niki sowan neng jangkringan. Ayo Semar, ayo Mar. Aneng talan weruh perawan. Piye piye? Aneng talan weruh perawan. Aku langsung ora katon. Calon iki mengkolak kewirangan. Ngapa ora stand up komedi wae? Bisa lucu. Wedine digeguyu. Heeh. Monggo, Monggo ingkang badhe nanggap. monggo ingkang badhe nanggap. Niki dalang nggih saged niki. Nggih. Nggih, kenapa, Dek? Terus ke jula-juline kok. Ora iso, yakin. Ayo ndagel kok Yo, ya. ndagel yo. Mboten lucu, Dek. Nggih.
Kanca-kanca niku padha ngecing kula kabeh. Ayo karo bintang tamu wedok ya omongan karo bintang tamu. Nggih, wingi kula mayang wingi nika. Woi. Do dendam kula batur-baturke. Kula do kon ngelapi slop kula kabeh. Dalang manoh ya iki. Nggih. Iki. Nggih. Iki Kok aku. ngono ta? Nembang sik no Nembang sik ya. Bang opo? Nah, napa manut? Aku kisen nek Alah isen pawet dhisik ning omah. Ah, ra apa-apa. iki cerak gone maratuaku. Nggih mboten napa-napa to berarti tunjukkan bakatmu ning gone maratuamu. Ngono lho, menunjukkan bakat ki lho. Pak Bu aku iso lucu. Mosok bakat terus. Tangane. Iki aku nek greg iki mesti yo iki. Jan kaya Semar, plek Semar. Yo gandrung yo. Apa ya? Suminten edan. Cempluk karo gendro. Aku rapal. Apale apa apale? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ora apal iki, Dik. Mosok Bandung kok ngene. Oh. Bandung. Iki bambung nek. Bandung lah. Pun nggih, Iki bambung Bondowoso. Anu nyanyi. kula ora iso nyanyi. Lah iki mau iso. Wow. Nggih, sakniki lali. Stand up komedi. Stand up komedi ya itu. Niku yo ora iso. Kula niku napa-napa ora iso nek mboten cetha ngeten iki. Mboten iso kula niku. Ora ngomong dremis ta. Yakin. Ora iki yo 50 yo. Yo. Oh, 100 to. Wonten Dik. buku. Kok kaya Wisnu ngarani. Mosok 50, Dik. Ah ya wis, genah kudu iso apa-apa iki. Yo. Lungeng kadung lumambat wet. Ora semono. Mas piro, Mas? Lalalineng. Lungeng kadung rumambat wet krambel kading. Pripun rakmun kaya seriusan. Kono rondo. Kowe nyindir aku. Oh, kowe nek ora ngene kancaku. Piye nek kosek dibacotke sik iki mau. Kosek dibacotke sik. Kowe nek ra ngone kancaku apa ki mau? Ora apa-apa. Kosek baleni sik. Ora apa-apa. Apa iki mau apa? Aja cedak-cedak. Piye, Mas? Aja cedak-cedak. Piye? Iki tenang. Nek ora ngone kancamu mau piye? Aku wingi ngibeng kuwi di screenshot. Rajin nemo. Kinutang kutang tansah bisa lelati. Parasa Kayomi tata susila dadi takotolada Nabi main-main Kudu tinggal Nabi main-main Kudu tinggal Luring kabudayan Rino aja Ekor sama carayu Tantram Angom tantram Boko Oi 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 Kutang tansah bisa lelati Ujiku Kudu tinggal Nabi main-main Kudu tinggal Iku rasa Kain bangsa monco Ayu Tantram Angem bangrem boko Anu Dek Lala Niki Pripun, Mas? konco-konco ansor laras niki
yekti kanca-kanca ingkang pinunjul ing reh guna karawitan menika. Nggih. Mila kedah dipun tes. Nggih Oh, ta? kita dites oh ya. Puji kumuga langgeng puji ku tansah. Ayo ayo ayo. Gawe srana dayang nyatane nadya netuh rasane kaya sandingan wong cantik kan sang leledon gampang pirung wing panen nanging ati yo duta Dek, nggih, bakene Iki jane wayangane sapa tak takon. wayanganmu. Oh, iki ambil alih. Aku salah dikon maju. Iki nek mayang kulinane nembang ngene iki narto. Oh, ngoten niku. Nggih, bakene ngeten, Dek. Bakene nderek bingah pranyata wonten ing lalat dan sangkringan menika lumadzining upacara adat temanten wayangan menika tasih lumaksana saengga sumbut kalian kekudangan keistimewaan daerah istimewa Yogyakarta. Saengga keistimewaan menika ndayani raharjaning para kawula UMKM menika para dagang kapaingan sami. Iki sambutan iki. Nggih. Nggih, sambutan. Nggih, nggih, matur nuwun nggih, Dek, nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Yo, Malangan. Wis. Iki sambutan kok njaluk bayar. Makasih ya, Mas. Sesuk tuku blangkon. Aja kuwi meneh. Nanti Blangkone aku aneh tak tenan. buang. Lah iya, heeh. Iki. Nggih, terima kasih, Mas. Sehat-sehat selalu. Salam Nggih. buat yang di rumah. Nggih, siap. Iki tak neruske lakon sik. Oh, nggih. Oleh to? Engko chattingane dilanjut ning omah engko. Aja ngono nonton lho. Ngopo? Ayangmu nonton. Wis turu ya Oh, iki. ya wis. Jam 8 wis turu kok iki. Iya. Nggih, terima kasih, monggo. Nggih, matur nuwun. Sedaya lepat nyuwun pangapunten nggih, Mbak Lala. Nggih, nyuwun pangapunten, Mas. Nek enten luwe balik nih. Kepiye iki? Lah ya nek wonten lepat nyuwun pangapunten, Nggih. nek ana punjule balik nggih. Nek wonten kirange kula suwun, wontene kepunjulen mboten kula balekke. Nggih, matur sembah nuwun sedaya mawon. Matur nuwun, Mbak Lala. Iya. Ayo nduk neruske lakon sik. Iya. Aja kedawa-dawa. Iya. Mundak ngladrah ya, Nduk. Iya. Ayo kirim Fatihah sik kanggo para pepundhen dalang ya, Nduk. Ya, Mak. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugroho wa ilaruhi para pepundhen dalang sakno swantara Al-Fatihah. Ayo, Nduk. Iya. Alon-alon wae. Iya. Banter ya ora apa-apa. Banter ya ora apa-apa. Iya. Tansah marpamoring sukma. Sinukma ya winaya ing asape sinemban telenging kalbu. Pambukaning warana talen saking liya playape ngaluyup pindha pesating sumpena